Urip penake kaya ngene ya nek tangi turu. Nyawang omah apik, sawah ombo, duit garek nggo sak ngasek ning ATM. Ning jero awake masuk kelas kabeh ngene iki piye ya? Ning jowo wae. Tangi turu wis nek gareke tangi pitumi pancen yo. Nah, pembantu sing apian tenan. Ndaya yo ora tenan. Pae asis kok Temanggung, enak koyo ngene. Jadi sudah kan pancen yo penak. Urip gerejek-gerejekan. Nilai wong kerja, golek wong kerja, panenan akeh. Delalah ya apa panen ya sematur nuwun. Gusti. Alhamdulillah urip disyukuri, dinikmati ya. Allah Allah ya sebenarnya tak wong syukuri tambahi rezekine Gusti Allah. Bener padane Pak Ustaz sampe. Mau tak kesek boleh wong macul. Macul semuanya dan panen lain dipacul sawah. Ini enak kok. Tak budal-budal golek wong macul sik lah. Menawa kepethuk-kepethuk ning ngendi pos kamre kok. Motor wis tuku anyar ngene, esokan kudu meneh. Dan panen ditanya. Nyoba anak gayaan malah gedang. Duduk manis, mangan gedang, bayangke duit sing akeh. Cet. Kanggo ndi mo? Sing sore nak iki. Wis jam 12. Nek sing gayan nganggur ini enake ngopo ya? Apa nih kene kontrak ngono lek? Wah iki bayangke sing indah-indah lho. Piye? Indah-indah terus lek dibayangke ora ono enteke lho. Kowe kok ngendi, Mas? Ki yo kok omah meh metu bulan. Oh iya. Ganteng men saya mau kerja ngendi? Ra kerja lek ya ning omah piye? Njaluk kei wae ya no. Dadine kerja iki wegah ngono lho lek. Oh iya. Lah saiki kerja ngendi lek? Aku pengangguran ngene bos. Nganggur aku, ngetan mulon ngalor ngidul golek sabutan. Sabutane kuwi sing lumayan. Susah iki kahanan. Gedang-gedang sambi apa piye ngene gedang. Lah gedange gedang opo iki? Nah, mateng ngono kok. Mateng yo, goleke apa piye? Yo. Iki gedang leng ngopek rumah ngono mau. Yo, sambi enak iki. Oh, gedang wong ngene gopo gawe wah. Enak iki. Wih. Kuwi krikit-krikiti enak yo. Gedang mentang nang omah kono koyo mbokku kok tukang sak bag ora lek. Oh iya.
Mari play ketok lu malah lek wah. Duitmu akeh berarti saiki. Hah? Ya kok apa mau duit kirim telepon gua ku ngirimi pakku kirim ya lek. Ngopo tanganmu? Lihat lek. Wah, Ya ana wiso-wiso ae lho. Nek banyu. walah, lah kosong ya. Gua wae. Tok Ya apa? senani Pak RT lho. Dari Pak RT wae. Wah, tekokne lek dengan 10 ngono. Saya andai Pak RT tenan Mang. Yo. Apa lek? Enggak jolani lek. Oke kok. Lah ya apa iki? Meh metu lek meh dolan ning ngene kancaku ngono kok. Nah, dolan. Ha. Aku mbok dijak kene nek gawean. Yo, ayo melu dolan-dolan ning ngene kancaku kono. Ora apa lek. Tak kenalke cewek-cewek sing ayu-ayu lek. Oh iya. Kenalanmu akeh berarti ya. Alhamdulillah ya akeh lek sak gur. Cewek-cewek we. Dal mancing daripada ana kegiatan. Kamu ngerti tak iwak oke, oke lawas simbah. Berang-berang dino iki kan simbah mangane tiwul ae. Dene nek isine barang lah tak pancing nih wader. Uripo. Keke uripo. Uripo. Urip. Lah. Motor balang tempur kuwi kok mantan. Dhek teko terus lunga mau nggawa kenangan. Giliran teko maneh bukane ngajak balikan malah mau nggawa undangan. Mati yo. Mati yo. Gede mati yo kowe. Oh. Dah. Jangan ngomongin mantan atau urip. Hi. Wah, golek-golek mau ning kene to gine pos kameng to, Bi. Iya ya Pak Mas. Iki sapa, Bi? Iya, Dimas anake Yusri. Lah iki saya kaya kowe iki, ra kerja ngono iki. Wih, ana wong sugih. Walah, kowe apa to, Bi? Anak sapa wae, Le? Anake lek Sri yo. Oh. Sri juragan anu kayak gameng ya? Dudu lek. Oh. Iki ngene iki. Kowe iki urip mal duwe peningkatan ora iki? Ora kodak produk kan biyen ngene iki. Ya piye Pak Mas? Enake piye iki enake? Ngangguran iki. Ya kerja to Gi, urip kan butuh duit to Gi, lara kerja ora ndek duit. Wes arep seneng anake wong sing digeget sithik ngono lho. Oh iya. Lah piye? Arep tak gawean apa piye? Lah gelem ora. Ya aku no gelem-gelem wae kerja serabutan. Tapi ning sawah Gi macul dene ning sawah. Sawahku opo Gi sampeyan tak meteri lho ra cukup meterane. Lah sing sawah ngendi? Ya sawahku ngombo lor disono, kulon disono sanggun-gun. Tadi meteri lho 7 sasi 7 taun lho. Kabeh. Ora rampung. Gelem ora? Ya wis gelem. Ya wes saya tak beli saya salat zuhur, salat nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Yo yo toh. Ki. Iya. Kamu sih dolan ora? Yo ngerti lek meh mendung ini malah no. Pomel aku macul. Ke sawah. Yo kowe engko tak ngono omonganmu pas itu ya tak nyusul balik. Lu neng kono iki iso
ngopek-ngopek apa iso delok-delok pemandangan ning sawah. Ya lek malah urung tau aku Lek, dolan-dolan sawah ngono kuwi. Ya wis ya. Yo, hati ya Lek. Yo. Yo. Apa iki? Dewe ini bak luntruk anu kancane. Dan dikit kok suwe kon ngirimi. Iki nomornya. Iki apa? Suwe. Lho. Bu. Pak kon ngirimi duit, Bu. Sing iki wis entek. Yo sing akeh, ndak sithik yo apa kurang Bu. Kok men kon ngirimi saiki yo. Yo wis, tak tunggu ya, Bu. Ini ngopo dhewe? Yo kancane. Wah, nyusul lek iki wae iki penak malah ning kono. Ben ngerti sawah-sawah iso barang iki. Sukses weh. Kacau ini, mar busuk. Golek cacing dhisik wae iki. Lah iki yo cacinge. Ora cacing, saiki budal mancing.
Di mau. Wah, ya iki cocok iki kanggo nggon mancing iki. War mancing kowe tidak tiba barang. Wis tak mancing wae. Ah, mancing enak iki ngene. Kowe wadene oke iki. Mau gawe lawang mancing, Mbak. Ikan datanglah, mantan pergilah. Ini kok pan-panon. Kopi dulu. Nah, sejuk. Weh, kowe. Tenan jebule lek. Iya, kosotan iki. Kayak aku ngene iki lho lek, nganggur dikit wae ngono lho, wah. Kowe anak juragan. Ini kowe Kang. Yo piye lek, jaluke kei wae yo. Enak men ya uripmu. Alhamdulillah lek. Kosone kok ngene iki. Yo rekoso. Ra iso aku macul ya lek. Masa Ra iso aku macul. macul lho enake kok ngene lho. Bayaran madang wis juragan. Ah reket kabeh wegah lek arane omah turu wae bayaran kok. Tak tinggal ya tak sambi iki. Iya lek. Engko nak selak juragane teko. Iya yo. Wah, aku mah pising ini piye iki lek? Ngendi lek arep pising ngene lek? Lu kono ngisor kali. Bajune akeh. Tenan ora ana banyune bingung aku. Enek aku ora ngapusi. Kae lho ngisor lho kono lho lho. Kowe oke dal lagi medun rono. Ngisor kali. Walah, yo wis lek wah, sik wae wah. Tak loro tak posek wae katoke. Lorannya penak oleh. Oh iya. Karo wae. Ilang kok katokmu. Ilang yo ben. Sik oleh, sik. Yo. Wah, anake wong sugih. Katok tinggal sak nggon-nggon. Ilang tuku neh kengko. Sik, bareng sik. Lah, mancing kit mau kaya ora etuk-etuk. Wader iki do minggat ning gitu. Tangan ambek pegel kaya ngene. Wis tak suduk kene lah. Woi,
Oleh bocah gendeng iki ngapa malah ngising ning kono lho? Lah iki kelak metu lek yo sing kene wae yo. Lah iki ora ngerti wong aku lagi mancing ning kene malah ngising sak gon-gon iki lho. Ki wis ning pucuk tenan masalahe. Sak dinen lho, sak metungan. Kowe ngomong sak denen nek ya aku pancingku malah kena telekmu. Ora rane. Ora apa iki trak menungso ra ditata. Angel wis angel. Wis kono bidha kono. Yo, sik, Lur. Penting enak kok lunga malan. Jajan. Wah, trak menungso ra ditata tenan ngerti. Mancing penak-penak malah ngising kono. Ora ning nggon liya ngono lho. Wis kene iki mancing ket mo ora etok-etok, tambanane wong ngising ning kono. Apa malah entak itu telek iki. Sejuk. Wis ngising. Wes oleh Kowe ngising kok suwe men. suwe ya lah ning kono ana wong mancing adune uring-uring ora karo jenahe malah ngelek-lek. Kene iki kene. Ngobrol-ngobrol sik lho. Kanek juragane nyantai. Yo, kok senene salah ke aku lho lek karo juraganmu. Tenang oh. Kayak ra konangan. Ngono ning omah lagi ngopi karo bojone. Yo, jenenge juragan yo ngono kuwi yo lek. Bojone apa tenan iki? Ya jenenge kerja kaya aku wis ning omah, duduk manis santai ngopi-ngopi, duit ngalir terus. Pinter tenan. Yo. Piye meneh? Mane ono wong tuane ya, wong tuane kayak iyo. Iki arep kerja males lek. Tenan. Ngomah cakeh, ngopo kerja? Kita milik kan segelik. Kan dipermatul barang. Kesel lek. Mesti. Ono golek-golek ono. Pak Haji, ada. Oke, ono. Aduh. Dewe ini cerah men ngene togimu ning sawah wis ramu durung tak ilekane wae. Urip duwe apa-apa sawah ombo. Duit kebek go nilak-nilak wong kerja. Ora sugih piye ngene iki. Tak nilai-nilai togi sik wae mu karo kancane mu dina kerja kodak ora ora kodak unek-unekke. Jagung lahir rong tak ileki wis arep panen meneh. Wong sugih ya alhamdulillah jagung arep panen. Wah, loran leren iki matul ramuk, Bro. Kowe to, Pak? Oh, Leren sik lho. lah wis oleh pirang kliwek mau loran leren yahene iki. Wah, kuwi semono wis ngos-ngosan yo. Pemainnya bayarane ge 5.000 togi. Lho, iki wis nggo tenaga nganu iki mau wis kaya Wis pot terus ke meneh. Ora leran-leran jam leren ku. sik to, Pak. Leren sik.
matul nek jurakane sing tenanan matul. Ya, wis ya. Oh ya, matur apa. Oh lah pancen juragan kucluk. Aku malah dijungkel kene sawah. Ora juraganku blesek-blesek ning sawah kowe Pak Kusnan, Pak Kusnan. Woi, deganku mau piye? Run. Woi, parane dhewe. Geger, mlayu. Woi. Jangkrik menungso ora ditoto sapa sing barang sedel kuwi. Woi, sapa sing barang sedel mau? Oh, ya pancen jangkrik tenan. Nek sendal ki yo loro, terus banget siji tok ngene yo padha sengklen. Kamu piye? Oleh jangkrik wis mau ngising sak gon-gon. Saiki malah kowe malah busuknya aku ning kali barang. Sorry, selak cepet iki. Oh, iku tamu nang sorat. Jelas kok njet. Wis Woi, protein bocah boleh diken ngono ora? Wo, kae rono. Mangan apa? Kosan. Mau pek deganku maling kamu. Wo, lek wae pet busuk kene kali barang lho Pak Kosan. Repot durung moncang mancing terus memancing. Pak ora sik. Kowe to, Le? Kowe sing paling degan kuning sawah kae? Nggih, Pak. Ya omahmu saiki ape men anake juragan-juragan to.
Sampai hujan ngono kae ngomong nang orang kan hujan. Turene lek rugi ben sampai nonton mawon kena kelompok, Pak. Wong kuwi kan turun. Kok malah wis dikon kuwi. Ya terus. Omamu saiki direnovasi no malah Pak. Bisa. Buke saya dodol beras kae nang pasar. Ya wis. Besok wis dolen ning gonmu. Nare kalah. Mau salah karo kowe ya. Ya mau karo Pak. Karo lek kalah. Wis tak. Sing kok tak. Bro, Pak. Woi, Mas Juri, awas! Wah, jangkrik. Waduh asane wit. Mas Juri, Rene osek lo, mampir. Yo, jangan di. Iya, Dek Tarmi, tarono. Wah, karo kabeh aku, Dek. Malah blusuk temangsang ning wit. Abrakan ya, Dek? Iya, Mas. Ki kabare saiki, Dek, kok sene ratu ketemu lho. Apik, Mas. Oh, saiki kok tambah ayu, Mas Liramu. Mosok to, Mas? Iya, wah. Kira ketemu ayu Mas Liramu lho. Ngalah-ngalahne kaya kembang jagung. Kok kembang jagung? Lah apa, Dek? Ya sing apik sithik ngono. Oh iya, kembang melati, Wangi. mawar. Wangi. Iya. Kok sing menato-meto ning duwe to? Kuliah, Mas aku. Kuliah ning ndi? Kuliah ning Salatiga. Oh, alah. Pantes lha piye lho dia aku yang ngabari kowe. Aku ki pengangguran tak gablek di HP. Jane yo pengen aku, Dek. WhatsAppan, gitu sampean video callan. Sayang-sayangan lho, Dek. Iya, yo Mas tak ngeling sampean kae. Aku seneni karo bapak iki antar sampean. Lah iya. Tak ketemu ning kebon. Heeh. Makane kuwi lho, Dek. Lah saiki kabare bapakmu piye? Piye cek yang dhisik kae? Yo piye to? Wong tuwa yo pisan to, Mas. Heeh. Wes apa beda karo sampean. Sampean ki ayu tapi bapaknya malah kaya gandong ngono sih. Ampun ngoten, Mas. Mengke nek dados kawin kula kan pun boten koyo grendong. Wes dadi calon mantune iki iki. Nak direstui ya. Lah kok ngendi ki mau, Mas? Lah, ki abang-abang kena apa, Mas? Lah kuwi Lusuk kono mau. Busukno, Dek. Lah kowe iki yo ngandani aku yo telat, wis kasep aku busuk ning ngono mau. Sampai temangsang ning wit lho, Dek. Kurane, Mas, aku mau yo terpesona ke sampean ngasih tak celuki. Lah aku ki blusuk yo mergo aku terpesona ambek sampean lho, Dik. Iku ayune anjen. Wis. Iki aku golek-golek keteng lho, Dik. Iya tak geleke, Mas.
Duh, Dek Tarmi yo suwe man gawekne aku teh. Maaf yo Mas, wi. Gak apa-apa, Dek. Mau lo jemur kacang goreng panenane Bapak. Oh alah, Pak Kos lagi baru panen kacang to, Dek. Iya Mas. Tak icipi yo, Dek. Iya Mas. Piye Mas rasane? Gurih, Dek. Kayak seleramu. Mosok kok Mas? Mimi Mas. Tak icipi yo, Dek, teh. Iya Mas. Ah, sejuk. Weh, manis tenan lho, Dek, kaya wajahmu. Aku lho, Dek, tiap bengi iki ngimpekne awakmu terus lho. Ngimpi apa Mas? Yo ngimpi wajahmu, Dek, mosok yo ngimpi bapakmu. Piye, Dek? Kaya kowe iki gelem nek dodol ngambek aku to, Dek. Aku gelem Mas, tapi bapak kuwi lho Mas. Iya panjen, Dek, bapakmu iku lho sing kayane gak bakal ngrestui aku. Ya piye to, Dek, wong aku ki yo pengangguran, rak di penghasilan. Isine yo mung kontrak nguntuk rono rene. Tapi yo piye meneh to, Dek? Suksese wong iku gak iso dipandang saiki to. Sopo ngerti besok iki kan aku bakalane dadi wong sukses sing iso bakal nyenengke sampean to, Dek. Iya Mas. Aku yo gelem Mas ngene karo sampean. Mulai kaki kok nol, tapi bapak kuwi lho. Lah iya to, Dek. Tapi ngomong-ngomong aku njuk pantun lho, Dek. Apa Mas? Tresnoku yo, Dek, ibarat iki koyo kamera. Fokus cuman ning awakmu, tapi ngeblur ning liyan-liyane. Oh iya Mas. Iya, Dek. Iku ungkapan dari lubuk hatiku yang paling dalam. Temen Mas. Ya iya to, Dek, wong yo cuman kanggo sampeyan. Iya Mas. Sejuk tenan, Dek. Rasane iki lho Mas, tak oncekke lho. Oncekke aku, rasane tambah gurih. Didulangne anggere, Dek. Enak Mas? Wah. Mbok dulang iku, Dek, rasane gurih tenan. Enak tenan, Dek. Jadi ini ning malah apa? Karo awak malah mesem. Nah. Ora kamu mesem ning ngarepmu karo Juli ngopo to, Duk? Ngobrol biasa, Bapak. Ora, lha iki mesem Juli iki sing kok senenge apane? Dia pengacara lho, ada pengangguran banyak acara. Aku ngerti lho dia mancing nang sawah, cedek sawah bapak. Kok kowe malah ning omah mesam-mesam malah mau dhewe wedang emane-emane biasa to, Dul. Mesake Bapak dan nubruk. Aku tak tekon karo kowe, Dul. Kowe jajane seneng Juli tenan apa ora? Aku ki tresno tenan karo Mas Juli, Bapak. Sing kok tresnane apa dia pengangguran tenan lho. Ora tau nyambut gawe. Wah, akhirnya anaknya dipakani apa watu, apa pancing gawe. Ngeleh to, Dul. Yo kan ra rezeki to Bapak, nasibe wong kan berputar. Saiki Mas Juli ora kerja, sok iso kerja. Ya kan delok wis barang wong tuane barang, wong tuane Juli. Dan Juli kan ngono barang ning sawah bermoncang-mancing, golek welut, golek iwak. Ora duwe greget blas nak kaya karo Juli. Uripe yo berkotang-klantung tok kan lho. Dipikir tenan kan lho. Lah pripun Bapak kula merasa tresno tenan kali Mas Juli. Lah iki apa ora mandang bapakmu iki wong sugih lho. Oleh wong ora duwe iki mata datae wong tuamu lho. Mate kok tercemar lho. Mosok oleh anake kae tukang apa ngono. Mas Juli sok sukses Bapak. Kowe yakin tenan nek karo Juli? Yakin. Nah aku terus terang ora setuju karo Juli. Masalahe bapak wis duwe calon kanggo awakmu dulu.
ono anak juragan ya dulu. Tapi aku tresone karo Mas Juri, Bapak. Ya engko nak coba nak tak kenal karo anak juragan beras mbok menawa kowe gelem tresno ya. Nah sementara ini bapak harus iso ngisi tenang. Masa aku nyawang juri ini orang duwe greget kehidupan. Uripe iku tulang laton. Ya kok mbok menawa kok duwe kenalan kok tak kenal karo kowe lho. Ya kok sapa nek ya muga kowe iso tresno. Ya dari hatimu piye lho. Manut bapak no? Nggih, Bapak. Wis lho, juri kan temono kon ben bapak rasane karo. Nggih, Bapak. Mas, sampeyan dikon balik. Nyapa, Dik? Nah, aku sik kangen lho karo awakmu. Yo sik, Mas. Belum kocek to, Dik. Delok tas le. Sik kangen tenan aku, Dik. Bapak, nek sampeyan tidak Bapak piye? Ora, Dik. Nangane rada apa-apa. Nah iki mau berarti tinggal kelas bapak juri dong. Iya nih bapak tuh gaweke teh malah wis gaweke malah juri. Iya tau dulu karo. Mau ngene gaweke teh biar yang mana biasa lah. Beli ora? Dek, kowe pancen ayu. Tapi sayangnya siji. Bapakmu rupane kok grandong, Dek. Bapak, wes Bapak, wes Bapak, wes Bapak, wes. Jake, benar tukurku keri. Kan, bocahnya wis pani balik rene meneh. Makan no. Assalamualaikum, Pak Usman. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo boleh? Kowe lho. Nggih. Salah lho. Bagus. Nggih salah lho. Nggih. Ya. Ora kowe asal rene kowe nggo-nggo kok ngono barang to oleh-oleh kok ngendi to? Nggih niki mau saking pasar karo Ibu tugas oleh-oleh sing gini. Rencane ngoten ngene, Pak. Ibumu dodol beras kayak laris le kayak. Alhamdulillah laris kan. Oh iya. Ya wes, guna kene sik le. Nggih, niki, Pak. Kok di jupuk anakku. Nggih. Duk. Iki ana Mas Dimas ki tolong dameno kunjungan, Duk. Tantene kene ya, Duk ya. Ya men, kayak kunjungan. Nggih. Anakku sik le. Nggih. Ya. Lah saiki bapakmu kae saya terjun ning anu, Angkatan Laut Semarang kae. Boten, Pak. Niki pun teng griya. Oh, pensiun no. Oh iya le. Saiki kirim anu yang terus ke usahane. Oh, iki lho, anu Mas Dinas. Iki gawe jero oleh-oleh saka ngene anu Mas Dinas iki. Mbok isine apa? Golek rene Nduk ya? Nggih. Yo, kae ngene le. Kamu tujuanmu renemu silaturahmi karo ngopo le? Dari kontak apa le? Lah turine ajeng kenalke kali. Ya iki mau anakku sing ayu dhewe iki mau. Oh iki to. Oh nggih. Ya di sawang-sawang sik ngono lho. Nggih. Ya anakku kan ayu tenan. Awake mong sak wilayah kene iki yo piye to? Anake juragan sing terpanjang yo tok raine
kan tetep glowing rasanya. Bapak iso ngomong. Yo iso nol anak itu tetep dipuji-puji to, Nduk. Iya iki anakku. Tangane beda iki dulu Nduk. Le, terus iki Apple. Saking cara terus kok. Wis tak modeli. Terus piye sawah bapak yo akeh. Nggih. Kebon yo akeh. Duit rantek-rantek le. Kayak ngetok lho mburi omah lho. Enak kan, Pak? Iya, mulakno. Ya saiki kowe saiki karo anakku sih aku tak salat sih ngobrol mbek anakku. Nggih. Ya aku mah tujuane rene mah men kenal lho anak karo kowe lho le. Nggih. Yo kok menawa daripada aku oleh juri gaweane mancing arep nyedeki anakku yo piye yo. Ya aku terus oleh mending kowe to. Anake juri kan beras. Kalau wong tuamu yo rada terpandang, nek juri saya apa mosang mancing. Apa ngene pansal medung ora men njungkel ora sih santai tak kelasnya lho. Nggih, Pak, monggo. Nek ngobrol nek mbek anakku. Nggih. Jenengmu sapa Mas mau? Dimas, Mbak. Dimas. Lah ngapa kon rene bapak? Lah kurene bapakmu mau rene meh dikiti karo kowe kok. Lah aku senenge karo Mas Juri. Lah yo piye yo manut bapake wae mengko meh ngomong piye? Dimimik Mas. Yo. Tak mini sih. Lah sing ngendi Mas kemarin? Oma mau jeri bar ngasar wong anu kon dolan ning omahe Pak Kusnan ngono. Tapi yo Mas tak ngandani. Aku iki tresnane karo Mas Juri. Yo engko alon-alon kan jeneng tresno kan alon kan kok kabeh butuh wektu ora secepet iki yo. Yo wis. Manut wae lah. Mas, tapi sepenting aku wis ngomong karo Mas Dimas. Nah aku tresnane karo Mas Juri. Yo Ora karo Mas Dimas. yo ndak masalah tresno no gampang kuwi urusan keri. Ngono. Penting kan dijalani sih. Ayo Mas. Bapak suwemu soal wirid bareng kok. Nggih cintane sik kok. Ndak ramu lah yo rampung. Direne dhewe. Napa Mas cedek-cedek? Nah apa? Lah iki Mas ngobrol apa ketoke kok sumringah men iki. Mas alhamdulillah Mas cedak-cedakan. Pak, Iya, Le. ngobrol enteneng ngobrol ki biasa ngono mau lho, Pak. Piye ngobrol karo anakku piye pandanganmu Mas rada enak. Piye gresik-gresik tresno apa piye? Nah kowe piye? Kula no anu jenengan mana, Pak? Sing pripun mboten. Kula nggih remen wae. Nah jenengan lho, Pak. Ya iki no dasare pancen anak kowe mbah ayu. Irungnya jelalak ya beli kira kantongnya pon ya. Nggih, Pak. Ya kowe berarti anu rada iso seneng kan. Nggih, Pak. Ya iso diatur. Ya iki men jenenge aku wong tuwa ya, jenenge wis tau nom. Kowe cobane saiki bilang karo anakku carane mau jajak ning ndi bisa. Arep nanti lah. Yo men tambah akrab itu dulu men tidak. Karo bapak. Yo ora to karo Mas Dinas dhewe nek karo bapak jenenge ora saling kenal kok malah Mas Dinase wedi karo bapak. Nek ketemu Mas Juri piye kok? Wah, juri wis tak cancane ana sawah. Wis karo Mas Dinas iki sik, Mas Dinas montore apik golek juri. Duwine opo? Montore Mas Dinas apik tenan lho, Nduk. Wong tuane ya duwe. Lah juri duwe opo? Dia gelakan juri mau seneng nih Nduk. Aku nak bahas juri pancen gawene pengine emosi wae wae. Terus ngerti bocah itu ya gregetan lho, Nduk. Ya wes saiki ngene yo, men carane ngomong Jawa kan meeting tresno jalan saka kulino, coba mlaku-mlaku karo Mas Dinas. Ning kono ada tempat wisata iki, ombak laut ngono lho. Kan kono nek laut kan. Ngendi Pak? Ya ono kae lho. Sangoni Pak. Ya tetep tak sangoni. Sangone kirang itu. Nah,
Bapak kan duit akeh. Ya, yo sanggup Coba tak. sik Bapak. Yo tak dipakai ke saya. Nggih, monggo Pak. Saya lihat anjing pakai cut. Pakai ditembak mau ning koper. Oh nggih. Mas jak dolan endi Mas? Jalan-jalannya ya. Masa ada itu ya. Ya, cedak-cedak wae ya dadi ngopo. Dulu sapa Mas nak ke? Oh ben masa jajan ben ditengret. Oh, iki lho Duk, sangone bapakmu yo mau grup 40 juta ya dulu saya. Ya aku mak ke dadak kapal dereng oke numpak kapal dereng. Terus ojo diketoke Duk. Mangko kan kowe iku dereng kan aku paham Duk. Yo wes, saiki aku yo sebagai wong tua yo dukung le. Yo coba nang tingkat lan daerah Pakulino. Cek saya laku sih. Pokoknya wes ngobrol nyambung karo aku kan. Pokoknya di ibadah kan bisa mikir. Ya anak-anak gue tuh komen wali tenang. Ya aku salam karo bapak ibu nak gini ya. Nggih. Ya nak mau ketemu Pak Kosman. Ya sini ya. Lek, yang bisa lah Bu. Ya Bu. Iya Pak. Ya. Ya, tenang. Hati-hati ya. Oh nak pemone kapal yang ngene Pak Sukardi mau enek toko ngomong wae anak Pak Kosman. Nggih Pak, monggo Pak. Tunggu sik Mas, tak Ya. ambil sepatu. Pak tunggu jasa. Terus bapak kono wae, engko men disingkir ke bapak. Jadi hondamu apik Mas. Kok Bola, macet? saya jangan. Thank ya Mas. Santok ya. Loh, ya kan Dek Tarmi. Karo sopo kayak Dek ini? Lah kan Mas juri. Loh, Dek, kok kowe kambe iki? Amene ndi kowe, Dek? Jalan-jalan karo Mas Dimas, kan bapak Mas. Loh, kok kowe mengkhianati aku to, Dek? Sepurane Mas, bukannya aku mengkhianati. Cuman iki perintah bapak, aku dijodohke karo Mas Dimas. Loh, kok malah dijodohke gelem to, Dek? Dek, oh ya kowe ngerti to, iki padha-padha tresno. Apa ya kowe ra nentang bapakmu to, Dek? Sepurane Mas. Sorry yo, Mas. Saiki Dek Tarmi dadi wekku. Duh ngalah, kok kaya ngene men nasibku. Disio-sio mergawe pengangguran. Tak ndek gawean, rane penghasilan. Sampai Dek Tarmi wis sing tak tresnani. Ya iso-isone gak direstui kambek wong tuane. Apa yo ngene to rekasane nek aku iki dadi pengangguran. Wong yo urip iku kabeh menungso iki padha. Wong sugih lan ora ki yo pang sinawang. Besok suatu saat yen aku ki sukses, rak bakal aku nyepelekne wong cilik, nyepelekne wong sing durung gaweane nganggur. Suatu saat bakalan iku wong-wong sing durung berhasil iku bakal berhasil.
meterane. Sawah ngendi yo? Lah Wis sebelah aku ndi? ngendi sak nggonku entuk di lor di sono, kidul di sono. Sampean-sampean kowe matu lho ada 7 tahun 7 sasi. Permisi. Bungkel kuwi no. Ya, kene. Kok ketok kowe tenangan, kowe tenangan ge. Kowe mlayu kon dhuwur wae, kowe mlayu kon dhuwur. Kowe mung sandal to? Ora nyeker ning ana bisa rusak patoke. Nyak mlayu nggo degan. Oh. Jangan cangkem berat. Sang degan aku yo. Ayo santai batune. Yo. Ayo. Ayo. Sorry kali. Ya bisa sih ngene ya. Wah. Datang aku jangkrik itu. Kuwi lah ngene. Kene lho, Bluk. Lah aku mak gawe iki saka gur ngene no. Ora kok enak-enak wae, enak-enak. Mbak ketok arep opo? Nek kowe benyo rasa kotek-kotek. liwati Katarane meneke bingung aku. Enak Dek, gurih. Kayak seleramu, Dek. Oh iya mas. Teh tak ombe Dek ya. Iya mas. Iya mas. Tiap bengi iki aku ki kegawa ngimpi bayangne seleramu terus, Dek. Lah mimpi apa mas? Ya wajahmu to, mosok ya aku ngimpi bapakmu. Walah, Mbak lanjut. Ini lho, Nduk. Kowe iki seneng judi sing kok senengi apane to, Nduk? Halo Lur, ketemu meneh kambing aku Duri. Saiki aku ame kolaborasi kambing Mas Sakil. Mas kolaborasi, Mas. Oh iya, sorry, kolaborasi kambing Mas Sakil. Ojo lali ya Lur, disupport channelnya Kepundung TV. Dan Bima Arif muni Mas iki lho, Mas. Sing ganteng diri. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Thanks.